sumindra turba kala sumingke sing ahama sing awulo sing suku sing asirah Kidung pamuji kaserat dening panjenenganipun Kanjeng Sunan Kalijaga mugi laksitaning pahargyan ageng ingkang hamangga gadhi panjenenganipun Bapak Sukisno dalah Ibu Sugita agenipun hana tepi darmane asepuh hamala kraban kan putra putri kinasih amiwaha kusumane ayu Fitri Nur Aini ingkang sampun daup dinasolan desa tatari agami kaliyan pun Bagus Slamet Ferdianto Atmojo kagungipun Bapak Nur Ali adalah Ibu Istirokayah almarhumah mijil saking tlatah Balong Bendo Sidoarjo tansah pinaringan kanugrahan lan kamulyan saking kersani Gusti Allah Kang Maha Suci. Nggih sagung dumateng rawuh kakung sono putri kadi kumadang sampun tungkap dadi winanci laksaning upacara adat widiwidana panggihipun ponang pinangan sarimpit wonten ing sasana barikan punika kala suwun dumateng para among tamu siyaga ing gadhi saka diri wonten ing sasana kori payawahan badhe nampi rawuhipun pinangan kakung telah sedaya para pangombyong pengiring ingkang badhe sesarengan lumaksana tumuju wonten ing salebetipun sasana pahargyan ugi andharaken laksaning upacara panggih wonten ing sasana punika nuwun gegarane dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasaning Gusti kang murbeni dumati nalika samono ana titahing Gusti kang asipat jalu tanampi wanita kang sumedya hanetepi jejering agesek ngancik alaming madya amestuti ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta hangleluri laksita harja tuwuh saking osik ing penggalih wondene tulus saliring pangesti tumuju marang kautamen pinarengake kawuryan siap mojo temanten putri pus dengkar saking sasana mayang
tuwin ibu dene uninga ana kenya kekalih umiring tinggaing Srat Maja kang sinaraya ngemban puspita adi kang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Kinarya sarana gauping pinanganten saripit Srat Maja temanten putri hangagem puspita rinunce ing uklira sinampiraken pamidangan kanan lamun katyuping samirana manda mangsa gandane hangepe jroning sasana pawiwahan katempo ing pandam kurang ingkang ngrenggani sasana ati gampyak-gampyak para kadang Wadawa samya angayap tindhaipun Srat Maja temanten kakung kandhep sawetawis wonten ing dwiwaran pawiwahan nganti kaya handayong-dayongna pancak sudining agung bali winangun ora wakaning upacara panggih temanten sarimpit katindakan upacara silih kembar mayang kaasta dening para manggala yudha bagus sak kembaran ugi Thomas sak kembaran kembar busanane ya kembar yuswane werdanipun manunggal nyawiji tekate temanten sarimbit nelumban wonten ing alam bebrayan agung moga tansah pinaringan pangayomanipun Gusti Allah kang Maha Suci dados warga ayom tentrem warga ingkang sakinah mawaddah warahmah saksana kumlawi astani temanten kakung ambalang gantang mring temanten putri kang winastan gondang tutur datang saronto temanten putri hambalang gantang mring temanten kakung kang winastan gondang kasih wujud werdanipun gantal saking sedah lininting tinangsulan lawi wedang sarta suruh ingkang matemurose suruh yen dilulusi lumah lawan kurepe nanging dikit padha ngeras cipta miwah karsane temu ing raos tinangsulan ing raos tresna ingkang suci bakal pinesti dadi jatuh kramane pinesti dadi jodhone mandhap saking pasangan ingkang sarimbit ya marepe ati gocenaket ing bokor kencana minangka wadheng sekar staman sak klapa nang ati gocenapak ing padha pecah sak nalika pramila daya-daya Srat Maja temanten putri laju hajeng pusarwi sumembah mring kakung purna tenira sumembah ya hamiji samparan kang raka pralampitohan widali saliring Sukrata tulus mulya manggih raharja kambang-kambang kumambangi sekar triwarna kang aning jroning bokor kencana mawar mlati miwah kanthil yekti punika kinarya perlampit lamun winawar ing tembung manis lumantar kedaling ati dadya pambukane karya tama kang agung kumantil kanthil ing panlumbing netra tumameng tungtunging nala jumenengan Srat Maja temanten putri jajar sumandhing aning luhuring pasangan linambaran roning pisang raja pasemone nyata lamun dawuh kang agung kudang-kudang
bangkit mandireng pribadi winimbuh ing kawibawan lir jejering Narendra Tama swaraning pratangga monyohan rangin kadya asung pepuji pangestuti mring temanten Sarimbit mrih kang kaesti dadi kang sinedya dadya kang budaya jumbuh wis jajar sumanding andeng luhuring pasanganing barang roning pisang raja kawistara siat maja temanten Sarimbit wis pinaringan toya wening kang mijil saking kendi pratala kawadan dening gelas bening minangka perlampita mrih sabarang pakarti kang arsa linampahan meninging penggalih liwah menebing kalbu kang tinemu hayo hayem hangayomi Bismillahirrahmanirrahim muga tansah ayem tentrem bagya mulya ya nger sliramu sakloron bangun bebrayan matur sembah nuwun Rama Ibu pangestripun panjenengan ayo kono ngger kono dak tonton sliramu sakloron ana papan kamulyanmu kono nger nderekaken Rama Ibu matur sembah wau tolak ing rata wau wis tukap paripurna laksananing upacara panggih temanten Sarimbit upacara kanjenengan inggih punika boyong pinanganten tumuju wonten ing sasana kamulyan kanthi laksananing upacara sindur binayang Sriat mojo temanten Sarimbit kasungkepan sindur inggih kain ingkang awarna gula klapa rekta kelawan seta abrit lan pethak ingkang abrit simbol pakartining biyong ugi pethak simbol pakartining bapa parandene bapa wonten ngarsanipun temanten Sarimbit ing ngarsa Sungkulada temanten Sarimbit wonten satengahipun Rama Ibu madya manggon karasa ibu wonten ringkihipun pinanganten Sarimbit tuturi handayani sedaya sami Krisna pinarak kanthi sekeca kanthi prasaja hamangku putra temanten putri ing sasaipun ibu kepareng pirsa dumateng bapa Pak lho Pak ana apa to Bune panjenengan kita tinimbang putramu sakloron iki ngabot sing endi to Pak lajeng dipun cap dening bapak saka pangarasaku padha timbang bobote Bune alhamdulillah Pak ora mbancing timbang sirat dan ora midha-medhani putrane dhewe karo putra mantu iki kabeh putrane dhewe ngono Bune alhamdulillah iya Pak mugi dadi keluarga kang barokah ngono Pak alhamdulillah amin ya rabbal alamin paripurna upacara bapa timbang kadhirawuh upacara tandur nggih tanem jero kepareng Bapa Sukisna jumeneng sawetawis wonten kasuripun pinanganten Sarimbit pamidanganipun pinanganten Sarimbit pinalenggah kanthi prasaja dampar kamulyan nggih dampar kencana kanthi dedonga wonten kasuripun Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum ma fi khair amin ya rabbal alamin muga tansah ayem tentrem bagya mulya ngar sliramu sakloron bangun bali wis dadya sang Sinaraja sehari temanten Sarimbit wonten ing sasana kamulyan
panjenenganipun Bagus Slamet Ari Dardianto kaliyan pun garwa kinasih Kusumaning Ayu Fitri Nur Ayu Dukap laksanane upacara kanjeng iki punika kacar kutur tampa kaya nggih dana kaya kacar kutur wong liya dadi sedulur kacang kawak beli kawak wong liya dadya sanak tansah sumanak punapa ta wujud werdinipun kacar kucur pinanganten wujud werdinipun kacar kucur pinanganten iki punika wonten arta receh pasemul sageta gemi setiti wonten beras kuning pasemune nyuwun kawilujengan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci empon pasemone nyuwun kasarasan sindur pasemenipun kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah kang Maha Suci mugi-mugi manunggaling jaler lan estri enggal-enggal seketa pinaringan putra turun kang bisa tata jalma putra turun ingkang soleh solihah saka kersane Gusti Allah taala klasa kalpa pasemone gesang bebrayan tansah rukun kacang kedele kawak pasemone handenya olah tetanen antuka kasembadan sempulur pindhane palawija kanthi tanggap saswita hangasta ugi ngaturaken pasugatan dedaren ugi unjukan tirta suci mijil saking tuwegan wonten ing sasana kamulyan Siratmaja temanten putri hangaturi kang raka garwa dahar sesarengan Kang Mas dalem diajeng sumangga Kang Mas dalem aturi dedaharan sesarengan kalian kula nggih Kang Mas iki diajeng cobidipun rasaken Kakang punika masakan kula piyambak spesial kagem panjenengan kula pilih kuri asin pedhasipun panjenengan matur inggih diajeng punapa ta wujud werdinipun dedaharan pinanganten wujud werdinipun dedaharan pinanganten sarimbit inggih punika sekul ulam sari ingkang hamengku raos gurih asin legi pahit getir dedaren kantipun raosaken dening Siratmaja temanten sarimbit werdinipun ugi apa nang pinanganten sarimbit lelumban wonten ing alam bebrayan agung tansah pinaringan kanugrahan lan kamulyan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci dados keluarga ayem tentrem bagya mulya kathah rejeki keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin punika unjukanipun Kakang unjukan tuwegan tirta suci iki unjukan tuwegan mengku suraos kakudangane para winasis lan para sepuh muga Sri temanten sarimbit enggal-enggal kaparingan prajima ingkang bangkit saged tata jalma utawi momongan aweng apolo kami sinartan girandang si temanten saged nuwaken kautamen ingkang suci pantes nulat dening bebrayaning sesami amin tajipun kadhiraken inggih berikut tilik besan nggih mapak besan keparengan hamengku gadi Bapak Sukisno dalah Ibu Sugita jengkar sawetawis mandhap saking Dampar Pinasri anampiraipun kadang besan sarimbit sumangga bombong bungah rosing manah ingkang hamengku gati Bapak Sukisno dalah Ibu Sugita anampiraipun kadang besan sarimbit para kekadangan samya apaku tinggal samya uluk salam sesarengan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sugeng rawuhan. Monggo-monggo kula aturi pinarak. Inggih matur sembahipun. Sasampunipun hajawat asta besan kekali lumaksana sareng nuju wonten ing dampar pinastri. Pinalengga wonten ing sisi kanan kering pinanganten sarimbit kang badhe hanampi sawanipun putra temanten putri. Marak sawan wonten asripun rompolan ibu nyuwun tambahipun berkah pangestu. Anggenipun Habibiti ngelumban wonten dalam pebren agung bangun bali wismu kanthi laksaning upacara pangabekten utawi sung keparan pinanganten sarimbit anglolos canelo utawi selebipun. Ugi kepareng pinanganten putri hanglolos duwung utawi ageman pusakanipun Kang Raka Garwa. Kang Mas dalem diajeng nyuwun pangapunten Kang Mas dalem badhe hanglolos ageman panjenengan sawetawis punika paring pratandha hormat kula panjenengan kang badhe marak sawana ngasoripun rompolan ibu nyuwun tambahipun berkah pangestu Kang Mas anggenipun nami witi bangun bali wisma mekaten dajeng laksitaning upacara sungkeman pinanganten sarimbit kairing dening ketawang Ibu Pertiwi. Repepeh ora pepeh pindha saka metarangan kepareng hangus padha mekaten menggah kawijining lesan drat maja temanten sarimbit marak sowan wonten kasripun rompolan ibu nyuwun tambahipun berkah pangestu. Duh Rama Ibu dalem putra sowan ngabiyantara ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan nyuwun tambahipun berkah pangestu akhiripun putra Hamiwiti bangun bali wisma Rama Ibu. Sembah pangabektimu tak tampa ya ngger tampanana pangestuku. Tak dongake rina kelawan wengi muga-muga kasumadan apa sing dados sediamu ya. Matur sembah Rama Ibu pangestunipun panjenengan. Ngestaken dawuh Rama Ibu. Welingi Rama lan Ibu aja nganti ngaliya inggih. Dadi tepa tuladha sing becik marang sepadha-padha. Adono tukar lan padu. Tansah atut runtut sakarone sing rukun sliramu bangun keluarga ya ngger. Tak dongake rina kelawan wengi antuk rejeki ingkang barokah, rejeki ingkang kathah saka kersane Gusti Allah taala. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Matur sembahipun pangestunipun Rama Ibu. Matur sembahipun. Kene cah bagus kene inggih Rama ngestaken dawuh ngaturaken sembah pangabekti kula wonten ngarsa panjenengan Rama nyuwun pangestunipun. Sembah pangabektimu tak tampa cah bagus tampanana pangestuku ya ngger. Matur sembahipun tak titipake anakku marang sliramu jagon sing apik dadi imam kang becik marang anakku ya ngger. Kaya dene sliramu juga awakmu dhewe. Inggih Rama. Ngestaken dawuh panjenengan matur sembah. Wis kono ngger kono. Nyuwun tambahipun berkah pangestu. Marang ngarsanipun Rama lan ibumu karo garwamu kono ngger. Inggih Rama. Ngestaken dawuh panjenengan.
paripurna Srekaja temanten sarimbit marak sono ngasripun Rama lan Ibu temanten putri kepareng pinanganten sarimbit jengkar sawetawis lumaksana sesangan tumuju wonten ing ngasripun Rama lan Ibu temanten kakung tumungkul wonten ing pepadonipun Rama lan Ibu kanthi matur Kanjeng Ibu Kanjeng Rama dalem putra saha ngabiyantara ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan yen tambahipun berkah pangestu agenipun putra mipitipun Bali Wisma sembah pangabektimu tak tampa cah bagus cah ayu anakku tanpa nono pangestuku ya inggih matur sembah tak tungakeno kelawan muga-muga kasembatan apa sing dadi setiamu sembahan pangestipun panjenengan ngestaken dawuh kawula Rama Ulingi Rama lan Ibu aja nganti lali nggih sing pinter-pinter ngomong garwamu sing pinter-pinter nata ekonomi keluargamu nggih aja nganti lali marang wong tuwa ya nggih sing bisa ndadekake sliramu wiwit cilik nganti dewasa aja nganti lali marang Gustimu ibadahmu nggih sing bisa paring keselamatan donya nganti swarga matur sembah Rama pangestripun panjenengan tak tongakake dina kelawan wengi enggal-enggal pinaringan kanugrahan saka kersane Gusti Allah kang Maha Suci enggal-enggal pinaringan putra turun bisa tata jalma putra turun kang soleh solikah saka kersane Gusti Allah Ta'ala supaya bisa dadi regen ing omah Rama lan Ibu enggal-enggal bisa ngomong putra wayah matur sembah pangestripun panjenengan matur sembah matur sembah pangabekti kula Rama ya cah ayu anakku sembah pangabektimu tak tampa ya tanpa ana pangestuku sing rukun karo Masmu ya wis kono cah aja nganti netes klomo nang pangkone Rama lan Ibu dina iki sliramu sak kloron sing kuat nampa kanugrahan dadi sang Sinraja Sari sing bisa ngayomi para warga matur sembah pangestripun panjenengan atur sembah wau telah ing krata wau wis dukap paripurna zat maca temanten sarimbit marak sawana kasripun Rama lan Ibu yen tambahipun berkah pangestu amibit kelulumban wonten alam pebran agung kepareng pinanganten sarimbit jumeneng sawetawis injih Mbak Fitri monggo dipun songsongaken melih ageman utawi pusakanipun Mas Ari pelan-pelan Mbak goleki bolongane Mbak bismillahirrahmanirrahim injih Mas Ari balik kanan ngadep garwani Mas digandeng tangani garwani dua-duanya Mas injih dipun agem melih canelok utawi selopipun dipakai lagi selopnya pelan-pelan injih tangannya jangan dilepas Mas agak mepet Mas mepet lah nggih sik to Mas kalem-kalem dipandang garwane Mas cantik Mas alhamdulillah dicium keninge garwane 10 menit Mas iya ditungane bareng-bareng ayo bismillahirrahmanirrahim kaulih diculni palek bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wajma bainakuma fi khair amin ya rabbal alamin Cik Mas, urung dipoto. Oh durung Mas. Empun Mas. Empun, nggih, mungkin malih dalu. Bapak Ibu monggo puturin kalih putra putri kinasih. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina
ageting ati yen cedhak tansah mulat asita asih pindo mimi amintono ayo hanimas bareng ana tepi wajib sito asepa Wastuka paripurna laksitaning upacara adat Widiwidana panggihipun ponang pinanganten sarimbit panjenenganipun Mas Bagus Slamet Ari Bardianto kalian pun garwa kinasih kusumaning Ayu Fitri Nur Aini kanthi lolos arah harjane ring sambi monggo laksitaning upacara panggih kewanten sarimbit kasebut dening panjenenganipun Panata Busana minangka pamonging pinanganten upacara panggih wonten ing sasana punika wonten atur kula kejantor kelantur kaya pitutur luhur jebule malam mingkur kaya kembol sembur kula menungso lumrah katen salah dagung pangaksama dungkap laksana adicara kadiraken inggih punika lung tinampen atur pasrah tinampi ponang pinanganten kakung kalajengaken umbul donga panutup kala sundupaten para uta kanthi sukurna ing penggalih kanthi mardu-mardikaning penggalih sumangga ajaraken laksananing adicara ingkang sampun tinamtu nuwun kawula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kang satuhu kinabekten ugi tansah kawula pundi-pundi dawuh-dawuhipun ugi tansah kawula takdimi dumateng para pangemban-pangembating praja miwah pangarsa-pangarasaning negari ingkang kinurmatan kepala desa sarta para andhahanipun sedaya tamu undangan ugi para pangombyong pengiring pinanganten kakung ingkang dahat kinurmatan boten kata lumpen ingkang hamengga gadi panjenenganipun Bapak Sukisna dalah Ibu Sugita dalah besang sarimbit ingkang mangayu bagya wonten ing sasana bahagian punika langkung utami katut dumateng panjenenganipun Sang Sinaraja Sehari ponang pinanganten sarimbit Mas Bagus Slamet Ari Bardianto ingkang sampun dhawuh langsulan resa tataning agami kaliyan pun kusumaning Ayu Fitri Nur Aini ingkang sangat-sangat berbahagia purwakaning atur sumangga panjenengan sedaya kawula ndherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah kang Maha Suci kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin dening punapa wonten ing wanci punika kula lan panjenengan saged manunggal nyawiji wonten ing sasana punika kanthi pinaringan rahmat saha hidayahipun Gusti Allah saged nderekaken hanyek seni lan paring doa restu dumateng pinanganten sarimbit mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan ponang pinanganten sarimbit amipiti lelumban wonten ing alam pebrayan agung tansah pinaringan pangayomanipun Gusti Allah kang Maha Suci dadi keluarga ayem tentrem bagya mulya kathah rejeki keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah fid wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin shalawat sarta salam sumangga sesarang katutupating junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ingkang sampun paring suli teladan tuntunan ingkang sae dumateng kula lan panjenengan inggih arupi ajaran agami Islam. Bapak Ibu para rawuh kakung semana putri kali kumatan sadèrèngipun laksaring adicara long tinampen katuraken sumangga adicara punika kapikak sesaring kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokah waosan suratul Fatihah sesarengan laksitaring pahargyan agung Bapak Sukisno Tala Ibu Sugita wiwit purwa madya dumugi wasana tansah pinaringan kanugrahan kamulyan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci lancar gangsar tinebina saking rubeda kalis ing sambikala amin ya rabbal alamin ila hadratin Nabil Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun dungkap laksananing adicara sayyidipun para rawuh inggih punika waosan kalam ilahi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran samangke badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Ustadzah Cici Setiawati wekdal saha papan panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا litaskunu ilaiha ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا
sakinah imamah sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Matur sembah nuwun katurutipun panjenenganipun Al Ustadzah Cici Setiawati ingkang sampun ngaturaken wawasan kalam ilahi kula wau mugi-mugi kanthi barokah. Wawasan kalam ilahi kula wau saged dados barokah kesainan, keselamatan dunya akhirat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Utaminipun ponang pinanganten sarimbit sumrambah sedaya para keluarga. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillati akhramana bidinil haqqil mubin wa afzolana bisyariatin nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim saking sesepuh kipini sepuh ugi paung mitra sawetawis kang sani dherekaken dal sakmenika kang dipun kersakaken kaya wilujeng boten enten alang napa-napa. Mugia kita sedaya pinaring kaberkahan saking Gusti Allah dan alhamdulillah kita saged dipun hadiraken dalam keadaan ingkang sehat wal afiah lahir dan batin. Allahumma amin ya rabbin amin. Wabil khusus dumateng Bapak ingkang mengkugati nggih menika Bapak Sukisno dalah Ibu Sukito, ugi dumateng pemanten kekalih ingkang kula tingali ketuau niku seneng terus guyu terus sampai gak iso jawab salam. Kula bali memang kula lirik mawon, masya Allah saking bahagiane. Pramila muga-muga kebahagiaan iki ngantos sampai dipun kersakaken Gusti Allah ten ila yaumil kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lumeber sumrambao dumateng keluarga kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Ugi lan nularo karo sing kanca-kanca iki sampe-sampe sing dereng ngoten. Mugi-mugi ketularan amin ya rabbal alamin. Delok lalang guyu mawon ya. Bang goyang, masya Allah. Nggih, Mas Ari, nggih, sampun boten salah pilih. Wah, boten. Mbak Fitri, cocok pun. Mang tak delok oleh nglebokno kris kok alon-alon. Niku wau disangoni bapak ngene ya. Bapak Nur Ali wau pesen dumateng kula ngoten lho. Lagine masrahaken panjenengan niku Mas Ari. Lah sadurunge tak pasrahno omah aku tak delok ae. Kerise mang dilebokno kalem-kalem. Keris jenenge keris Sarutama. Saru nek diucapno tapi utama nek dilakoni. Kira-kira iki wis dilakoni ta durung? Insyaallah engko nggih. Tapi tak kira engko iki gak iso paling sampean iki. Wong ana wayang. Mbok wis tak dongakno ae engko nang jebol nggih. Nggih Mbak Ari. Mbak Fitri. Nggih, kula tanggep kira-kira niku wong jenenge tujuane nikah iki satu nggih.
Cara ngono nyusun sanak kadang. Cara ngono ndadekno keluarga iku iso tambah. Kira-kira pengin duwe anak ping pira? Ya anak pira sampeyan iki? Sik tak takoni aku. Jawaben wis gak lega aku ngene. Mbak Asik Mas Ari. Jawaben kira-kira sampeyan kepengin anak pira? 3. Tak kandhani nggih. Kepengin duwe anak 3. Lho dikuyu sampean, aku nggawa teko kupan nang kene sampeyan duwe anak 3. Lah, sik sampeyan siap duwe anak pira? Mbak Fitri. 2. Lho ya, gak padha kan? Sing situk duwe kepingin anak 3, sing situk kepingin anak 2. Ya. Dadi nek ditambah pinten? Gangsal. Lho, jarene lho. Wis lah tenang mawon, Mbah Fitri santai mawon. Wis lah gampang kok ngono. Enak kok. Nggih. Ngoten. Ngapunten dumateng Bapak Sukisno dalah Ibu. Kawula jumeneng teng ngarsa panjenengan minangka sesulih saking Bapak Nur Ali dalah Ibu. Pramila kula nyunggungi samudra pangarsani keranten mewakili ugi sedaya rombongan saking Wonokupang Balompendo. Mbok bilih wonten kekiranganipun anggen beto lan kados mekaten lah kawontenanipun kula nyunggung samudra pangarsani. Pundi Bapak Sutri wau? Pundi Bapak Sukis wau? Nggih Pak nggih. Nyun pangapunten nggih Pak nggih. Nggih. Kaya ngeten mau nggih. Nggih kawontane nggih ngeten iki nggih sampun pun dadosaken niku raos penggalih mboten sekeca nggih Pak nggih. Kula dongaaken mawon muga-muga sedaya ingkang panjenengan wisaken dadosaken ridhonipun Gusti Allah sehingga putra-putri panjenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Wilujeng donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pramila napa ingkang sampun dipun amanahaken dhateng kula nggih Pak Sukisno dalah Ibu bilih Pak Nur Ali wau nggih masrahaken dikengken masrahaken putranipun nggih menika anak ari menika wis pramila dinten sakmenika dalem pasrahaken kelawan maosan bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallahi ta'ala la haula wala quwata illa billah. Mugia pasrah uti tambahi keluarga kanggem panjenengan dadosaken sukoi penggalih panjenengan keberkahan saking Gusti Allah dadosaken keluarga panjenengan ugi keluarga ingkang bahagia. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah pramila napa ingkang kawula aturaken boten kathah sanget ananging nggih ngeten iki lah wong namine masrahaken kemanten kala wau oleh Ki Candra sampun dijabaraken luas wonten pituduh lan pitutur. Kirangan kula panjenengan ngerti napa mboten pitudur lan pituduhe Ki Candra wau karena dengan olah bahasa lokal bahasa tradisi yang begitu halus. Sehingga kula panjenengan mboten saged memahami. Nggih napa mboten? Tapi ananging kula panjenengan krana nggadah rasa. Kados kaya ngoten senaosa mboten paham kula pirsani Bapak Nur Ali dalah putranipun mau sampai nangis. Nggih. Lah itu ateges kula panjenengan mboten ngrumangsani mboten mangertos napa ingkang dipun aturaken tapi nggadah rasa. Lah pramila nek manungsa niku tan mikoni rasa yekti sepi sepah lir samun. Ateges napa lah niki nek manungsa niki mboten gadah rasa tidak ada gunanya itu. Pramila senaosa mboten ngerti nggih gadah rasa akhire ya iso nangis. Nggih, ada apakah sebenarnya itu tadi? Karena inilah wibawane raja sehari tapi kula dongaaken muga-muga dadi raja sak teruse ateges bahagia rumah tangga ini disandang oleh mempelai berdua sehingga lumeber dumateng kula lan panjenengan. Wis sing kula eling-eling mang lho kena apa kaya wong wedok iku nek dijaluki anak kaya mok loro jawabe niku. Mbak Putri. Kena apa?
Hah? Loh, padahal Mas Ari wau kepingin anak telu. Wis tak dadekno 5 kira-kira sanggup Mbak Fitri. Alhamdulillah sanggup jare ngoten. Muga-muga denen donga panjenengan dadosaken ridhone Gusti Allah sehingga mempelai berudai estu-estu dikersakaken Gusti Allah dadi jodohan ingkang ilah yaumil kiamat. Ateges jodohan boten hanya di dunia tapi jodohan di akhirat. Ngapunten sakata-katipun atur kula mbok bilih wonten lepatipun kula nyuwun samudra pangarsani. Kula tutup wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun dhateng tanpa pepindhan katur panjenengan panjenengan pamanten sampun ngaturaken atur pasrah pinanganten kakung wonten ing sasana bagian punika minangkani sesulih talang atur saking keluarga agung Bapak Nur Ali sekeluarga matur sembah nuwun. Lagi saking dumateng para rawuh kakung Sona Putri kadhe kematan tungkap laksitaning adicara inggih punika atur trami pasrah pinanganten kakung kalajaken umbul donga panutup samangke badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Nanang minangka sesulih talang atur saking keluarga agung Bapak Sukisno dalah Ibu Sugita. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Nanang wekdal saha papan panggenan kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Hadratul mukarramin, para alim, para kiai bunyai, sesepuh binesepuh ingkang sanget kawula taati lan dimulyakaken kalian Allah. Wabil khususon sahibul hajah nggih menika Bapak Sukisno tuwin Ibu Sagita, khususipun mempelai berdua ingkang sangat berbahagia. Hadirin para Bapak Ibu, para rawuh sedaya, segenap undangan, sedaya para pengiring saking Wonokupang ingkang sampun mangayu bagya. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur dumateng kersanipun Gusti ingkang andhar beni gesang Allah Subhanahu wa taala atas daya rahmatipun sehingga kita sedaya saged minanggan kempal teng mriki kawontenanipun sehat walafiat, mboten wonten alangan setunggal napa-napa nggih. Mboten namung mugi-mugi wonten salebeting acara siang menika nggih menika resepsi pernikahan Ananda Slamet Ari Febrianto ingkang sampun pikantuk Ananda Fitri Nur Aini. Mugi tansah pikantuk berkah barokah lan ugi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala mempelai berdua didadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Selawat masalam atur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin para bapak ibu, para rawuh sedaya ingkang sangat minulya, kula mewakili Bapak Sukisno sak keluarga nggih. Ingkang sepindah nyuwun gunging pangapunten dumateng panjenengan sami. Mbok pilih wonten klenta-klentu, kirang sopan lan santun, kirang trap sila nggih ing anggen paring panghormatan dumateng panjenengan sedaya ngoten nggih. Mergi napa Pak nggih nuwun sewu senaosa dos putih mawon namine titah lumrah, titah wantah tasih kuwatah kekirangan. Mila teng mriki kula bangsuli atas nama Bapak Sukisno kula nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun ngoten nggih. Ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dumateng rawuh panjenengan sedaya ingkang satemah nderekaken ngiringi
pengantin kakung kula wau ingkang satemah nderek memuji ndonga dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala supados acara menika saged berlangsung dengan baik pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Hadirin para bapak ibu, para rawuh sedaya ingkang sangat minulya, saking kula mboten kathah-kathah ingkang saged kula paring aturaken. Namung niki kula wau wonten pasrah dhateng Bapak Sukisno saking Bapak Nurali ngoten nggih, masrahaken putrane dumateng keluarga besar saking Bapak Sukisno. Mila teng mriki kula mewakili Bapak Sukisno dipun terami ngoten nggih Pak Nurali nggih. Dados kanthi ngucapaken bismillahi tawakkaltu ilallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pasrahipun Bapak Nurali tumrapipun ingkang putra dipun tampi kalian Bapak Sukisno mugi saged dadosaken keluarga besar dumateng keluarganipun Bapak Sukisno nggih. Nggih niki mawon kang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Lajeng sakmenika monggo sareng-sareng dipun dongaaken nggih. Mugi-mugi mempelai berdua inggih menika Ananda Slamet Ari Febrianto ingkang sampun dedaupan kalian Ananda Nur Fitri Nur Aini nggih. Mugi-mugi ditadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih, saged dipun paringi berkah gesange nggih, dipun berkahi keluargane nggih, diberkahi rezekine, diberkahi keselamatane nggih. Hadiniyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi niyabatka bil majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambalihi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Allahumma Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inni saluka wa tukhala afafa wal ghina wal istiqomah. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Barakallahu ta'ala wa baraka alaika wa jama'a ma bainakum bil khair. Allahumma sana wa in lam taghfir lana la tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana bi rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu taala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barakati al-Fatihah. Kula pribadi bilih wonten klenta-klentu kirang sopan lan santun nggih nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Saking kula ngiras cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agung panuwun dhateng tanpa pepindhan katurutaken panjenenganipun Bapak Nanang sampun ngaturaken atur tampi pasrah pinanganten kakung kasaken umpul donga wonten ing sasana bagian mriku matur sembah nggih saking dumateng para rawuh pinaka pamungkasing adicara inggih punika Kembul Bujana Andrawina dahar sesarengan kalian pun para keluarga kasumanggaken ingkang hamengku gati Bapak Sukisno dalah Ibu Sugita ngaturi sedaya para tamu undangan lan para pangombyong pengiring tumuju wonten ing sasana dereng ingkang sampun siaga sinambi Amir Sani laksitaring pagelaran saking kadang-kadang kula pengrawit setya manunggal mangke kadhiraken inggih punika tari remo khas Jawa Timur dengan gaya
pria. Nggih kawula di masalah bagus minangka pambiwara panutan dijalan ngarsa panjenengan ngaturaken matur sembah sangat perhatos sari panjenengan sedaya. Apabila kene pun kawula nglaksanaken wajib kirang meranani penggalih kula menungso lumrah kathah salayu jagung pangaksama. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sukisno monggo dipun aturi dahar. Nggih pun pundhut. Sesarengan ambil sani pagelaran Hari Remo Kasawan.
bisa menyesuaikan diri, kudu bisa cepet gawe informasi bisa disampaikan nok hidup
sampun Pak? Oke, sampun. Saka mangan nganti nurut dawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke wektuku isih wae kalah karo mantanmu. Tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku pamit sayangku tak culik genggamanku matur suwun wis mayu
Kandoli karo
Aneka Music.